Rek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mesti nih, wis gak usah jelasno aku iki sapa. Kon pasti wis paham kabeh nang aku. Yo kaya ulan iki. Saiki ulane posoan. Posoan iku identik dengan luwe, ngelak, ngantuk. Dari kesekian banyaknya orang Jawa, 50% gak poso. Koyo arek iki. Gak tahu bahasa. Wene rek. Aduh sik jam 8 isuk. Mangan ae. Makan rek. Sempatan mangan nih. Hei, kapan son? Tak kira sampean no. Loh, wis no. Nah, kayak ngono kan. Gawe khususnya sing pengangguran. Pas posisi poso, rata-rata ya mek turu sampai buka. Langsungnya delok contone kaya ngene iki. Turut Lalu jam kemudian. Nah, kayak ngono kan. Ono maneh sing tipikal gaming terus, ngegame terus sampai Ngegame terus. Ayo woi. Maju serang. 5 jam kemudian. Walane yo opo sih? Ayo woi. Cang engen. 12 jam kemudian. Ayo cuk ewangon. Ewangono ae. Waduh, ewangono jan. nah, kayak ngono kan. Tadi langsung nang topik pembahasan. Pembahasannya pas krungu adzan maghrib. Nah, pas ini awakmu selak kesusu kan, selak gak betah, selak kepingin mangan, selak kepingin ngombe. Lah, tapi sifatnya uangmu beda-beda. Wes gak usah suwe-suwe. Hari ini tonton. Gak pati ngereken. Ayo ya toh. Aku. Sore. Oh nuwun. Ya iki opo? Ayo. Waduh iki oleh tuti aku rek. Oleh tuti aku rek. Yo. Sip iki. Ayo sip iki. Sik. Ayo. Sik iki lho. Aku ya. Heeh. Aku rek, si rek, iki rek. Iki lho, aku jarot. Aku ki oleh Jarot. rek. Jarot gedung. Wong remi yo jarot. Eh. Ya, krik. Yo keliru. Ya, krik nan. Nih, iki sampe iki. Lho, dadi. Iki rek ku tadi kabeh iki. Aku wis golek iki. A few moments later. Wis. Ah, darek. Wis gak usah gak ngurus wis remi itu. Karek situ. Karek situ. Aku. Lah iya tuti maneh iki lho. Wis. Tutik terus. Opo lagi aku? Mbok Siti. Tutik terus. Ayo. Kuwi Wis ah. Wah, mak kamu. Kesusu. Tuh. Ngelayas. Papan nih. Aku buri ta. Nari. Ono wedhus ngarit kono. Dalis. Sik, tadi warit. Wah, sip le guys. Gede. Ya, Bo, masuk. Ayo guys. Yo.
Ini iki lak mek bot-bote posoan ya nganggo buruk enggak ndek wedhus aku. Waris. Ayo. Aku kang waris ya. Itu. Bebut ono. Aku tak ngene iki. Oh, alah. Bot-bote gak luwe. 2 hours later. Guys, ada guys. Pedae kok kono lho. Iya, Mas. Ya wis rek, iku mang contone. Dadi lek ono salah katae nok video iki, aku njaluk sepuro. Ojo lali subscribe, like, komen. Ya wis, langsung ae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.